Nah, iki besti, koncone segoku hari ini. Iki mau neng melijo tambah 2 4.000, nek 3 5.000. Sebagai emak-emak yang pemburu diskon, ya aku njoko sing 3 5.000. Kan emak-emak nggak mau rugi ya besti. Lumayan hemat 1.000. Timbangannya cambahe galau sendirian, iki mbak aku tak tukokno konco tahu putih siji. Diiris sing cilik tahu putene ben iso ngimbangi cilike cambahe. Ya ben serasi ngono besti, cambahe karo tahune ben padha cilike. Lanjut metek kompor lan numpangno wajan warisan. Tahune cemplungno nang lenga sing panas, lek wis mateng ya gek ndang dintas. Aku tak ngulek bumbu dengan kekuatan 5,5 bendang halus. Bumbu wis halus ya wis ndang dicemplungno nang lenga sing wis panas. Jo lali dioseng-oseng ben ora gosong. Nek bumbune wis mateng ya ndang cemplungno cambah sing oleh diskonan mau. Cemplungno pisan tahune sing wis digoreng mau. Diaduk-aduk biar bumbunya menyatu menjadi satu. Iki cambahe wis mateng. Lanjut ning kene aku ngulek jagung arep gawe bakwan jagung. Iki adonan bakwan jagung ya wis dadi. Lanjut marilah kita cemplungkan ke minyak yang panas. Digoreng, ditoto sing rapi, serapi rencanamu. Ojo lali diwalik mundak gosong. Lek gosong soalnya pahit gak enak. Nek warnane wis cantik ngene iki tandane wis mateng. Ayo gendang dintas. Nah, iki sego beserta konco-koncone besti. Sego nek oke koncone ngene iki gampang mlebune besti. Ayo gendang njupuk piring, monggo maem.